Oh, leng ngoten kula pamit kriyen nggih. Iya, aja lali, syarat iki kudu dilakoni ya. Nggih. Pun mantun nuwun. Padha-padha, ati-ati. Nggih. Siji loro telu 8000. Padak no ngisi kas RT ae. Alah. Lek. Anu, ibu Erini loro. Loro apa? Garo, sampean kon loro. Ya wis, yuk. Turi-turi poteh ditandur nang kebon aku. Tombo teko loro minggat. Saiki ibu Muswaras lek njaluk apa-apa dikeki ae yo. Iki mau ibumu gak sengaja pas belanja opo no cikalan nak resik. Saiki ibu Muswaras. Nggih, Pun Pak, matur suwun. Iya. Atau apa yo? Nggih. Dirawat ibumu. Nggih. Tak pamit. Wala Bu, ndak waras. Iya, Nak, kok ya waras kok sok kate loro terus saya. Sopo sing gawe Mbak mak iki? Kembang telimo merang teles. Nedo trenrimo pangeran sing bales. Walah, tak pikir duit. Karena ini surat. Kuara cili surat-suratan. Ngeten lho, Mbah. Kulo ini naksir cewek. Bicaranya cewek ini mau kelingan kulo terus. Aku mah gampang urusannya. Wetonmu apa? Weton ini apa, Mbah? Wah, weton itu tanggal lahirmu. Selikur April, dintene Jumat pahit. Orang no pahit tuh. Ono ni legi leh. Jumat iku 6, legi ku 5, 11. Kon iso dadi sukses. Angin kon gampang tersinggung. Siji syarate. Lek kon ngate sukses, arep wedok iku kepincut-pincut karo awakmu. Kudune wetonmu kudu dhuwur arep wedok iku mau. Yo, ngerti? Ngerti. Ono putune? Ngantun. Nih, Pak. Well, yeah. Celeng. Ayu tenan nih. Gak sebanding ke raimu. Sisi. Halo. Sama Nindi. Oh, aku di omah. Iya, aku lagi titipan amplop sama Cak Gia. Amplop? Amplop apa? Mbo. Tak ternyata apa? Ketemu Nindi. Ketemu aneh. Di tempat biasa. Ya. Oke, siap. Oh iya, siap. Ayo. Sinten, Pak? Ketek ngerti urusan uang ae. Wes saya ngene. Sarate lek kon kate sukses, siji. Ojo atus magrib-magrib. Ora apik marai rematik. Nggih. Ngerti ya? Nggih, Pak. Nah, saiki kon mulyo sak durung asar. Wes, bali yo. Matur suwun, Pak. Padha-padha. Amplop endi? Amplop nopo, Pak? Tidak sih gratis, tidak sih tiang-tiang. Ya, serah apa? Wis, balik yuk. Monggo, Pak. Ya. Hari nom saiki. Dalamnya gratisan. Kere. Dia belum. Sabar, Cak. Mau masalahnya yuk. Cak Gia titip kayak tuku rokok barang. Kok mes 10.000? Ya piro, ya iki gitu rokok barang. Ojo kontit. Kontit maneh. Ya wis mek iku tok tunggale, Cak. 10.000. Ku rokok barang iki kok. Le. Kon kate nandi? Yo kate ngaji lek maksude mancing. Ngaji ndi iku? Abaron mli.
Omli. Nunggang rasa. Wong urip iku kudu duwe impian lan cita-cita. Kegondelan tali kesadaran hidup. Manungsa kudu usaha nyesuaikno peran di dalam kehidupannya. Druk Petruk, kowe ngerti sejatine wong lanang nang ndi, Druk? Ora ngerti, Kang. Lah nang ndi? Dijawab isik to, aja sithik-sithik nyerah. Wah, ora smart kowe. Iki khusus nggo Petruk. Gareng ro bapak ora usah jawab yo. Apa, Druk? Wes, nyerah. Didik-didik nyerah. Wah, percuma. Bapak nyekolake dudur nganti es loro. Sampai direwangi dodolan sapi. Aku wae playgroup ora lulus, tapi aku cerdas. Nuwun. Nuwun. Monggo. Cak, meres krungu. Apa? Wong saiki padha berobat nang kene apa? Apa sapa? Mbok ora ngerti. Wong ngulang ngaji malah pengobatannya di gratisno. Walah kurang ajar. Kate jajal kanto mangku langit. Kon dodol tatukune. Ngali ya. Raku wedi. Oh gak iso ngaji. Kon wedi terus kapan wanine? Kacangan nek kon ngumun. Rek, sumpah metu keringet tak ademi. Sembarang kudu kok niate. Bismillah. Nawa itu. Pancen kon iku kudu dirukia, ilang kabeh demi kon. Enggak jamin ilang aku lenong temon, wong senengane bersekutu dengan iblis. Oh iya rek, aku tahun ning Cak Kamto, njaluk pengasihan Cak Rina karo aku seneng. Ngene ku musyrik apa ora yo? Dadi kon enggak percaya mbek Tuhan. Dosa gede kon, neraka kon. Kon kudu istighfar sakake-ake ya, Mon. Astagfirullahalazim. Nanti kan? Katanya nyantri cak nang apa? Apa sobo? Apa ngaji cak? Ati belajar ngaji aku. Ngaji? Iya. Rek, tak nanti yo. Nyantri aku tuh ngaji rek. Tapi banyak lu sih akalmu. Lek akalku bejat. Podoin tuang banyu neng kaleng bocor nanti ora. Astagfirullahaladzim. Padahal nunggu setan lah. Surat Anas apa? Aku sih nek no. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Kene rek, kak kandhani, kon ora apal. Ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Yusaril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yo apal. Oke, saya nak nama ne. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Nasarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wah bener. Rokok mah enggak iso. Dan iya ingo. Iya. Aduh.
Ayo, Sapir. Mo, da, za, ro, zai, shin. Cukup. Saiki. Rifa. Alif, ba, ta, sa, jim, ha. Ayo, Bobby. Ho, da, za, ro, zai, shin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Kan, ganti teman ya? Iya, layem bu mang di burikui. Nah dia ini, kendor ini mana dia? Iya pak ini, buriku. Biar gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ngaji. Oke. Jadi ini le, sejatine wong urip kuwi kudu digawe mikir lan salat. Minangka cagake agama sing iso dikesandarane awake dhewe. Nah, contone kaya obor iso gawe nerangi atine dhewe. Insyaallah iso tentrem nek awake duwe masalah digo salat. Tapi ya ngono, tapi aja pamrih karo wong liya. Insya Allah, Gusti Allah ngekei berkah. Amin. Ayo, saya ingin podo ngaji, dibuka Al-Quran ini. Amin. Yai, kula mboten beto Al-Quran, kula mboten saged ngaji, kula mboten ikro. Ora popo, sing penting sampean iso ngerti hurufe lan iso macane. Dibuka halaman pertama. Wes, saya kita kon wong ae, malu bertanya susah di jalan. Lek aku mending sesat di warung mangan iso sisan ngopi. Dilani arek iki rek, sedina gak ngopi opo sih? Gak gaul kon iki. Saiki ora mek arek lanang tok sing ngopi. Lek arek wedok rata-rata kabeh ngopi. Pak saipo ah. Wes pokoke golek iae, penting nyate awake apik. Ya wes, ayo. Iki Mbak Gita, iki biyen ibuke tau lara kena guna-guna. Kuasa Allah ibu iso sembuh. Ngapunten Nyai, jenengan tah sing ngobati. Aku mek cuma perantara. Rezeki, jodoh, pati iku Gusti Allah sing nentokno. Allah segalanya. Ngapunten Nyai, lek menawi jodoh pripun? Niku dipadosi napa duwe iki, Mbok? Lek jodoh iku mesti ditemokne. Garwo itu sih garane nyawa. Ngapunten, kula ajenge sanjang kalian panjenengan nanging iki rahasia. Ya wis rek, tutupno, aku ana perlu sedulur. Sopo iku? Uyo kum. Sopo kon? Aku. Sopo? Aku muat. Lapo kon? Aku duwe barang bukti ya. Apa? Kira. Nah.
Masuk. Rasa no kon. Oke, oke. Sip, sip. Heh, masak apa mang? Isu-isu. Aku ra masak, aku yo. Yo, aku mang pas dhe Pak Sri ae wis. Aku jure dikek yo opo? Iso ngene lek mangan. Ning genku tambale dimasakno iku dur ora tau diotik, bah. Gak malas kalian. Aku yo, wis aku mending tuku ae kah, wis bah. Endi mang? Aku yo kundek kono ta nek Pak Sri. Dimane Pak Sri lho wis oleh jeneng tewel wah. Oke. Ya Allah, tak masak elek ngono. Tuku rono ae ya. Benae wis, mangane masak-masak ra dipangan. Engko awan tuku bakso. Sore tuku apa ngono. Iki lak ustaz iku ta ya. Ustaz sapa? Ustaz sapa? Delok. Ya iya. Ya iya. Zoe, dendi ku mangan lah. Lah kok karo wong wedok. Aduh duh duh dene lho wangi kan apik ya. Eh ya Allah, jek nang aku yo. Ya ya yo. Ya Allah. Iki kok karo wong wedok. Iki lapo iki? Lah iya, ndek-ndek. Lah iya ndek-ndek ya. Ya apa kok barongan ngono ya? Heeh. Kali sopan paling. Ayo. Yo paling. Ayo opo iku? Iki anu. Nek ora anu, garai perkara wae. Iya to. Ora niat mulang aji kok delak kok iki. Iya. Iki maju to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes mulai saiki ra usah mulang ajar arek. Heeh, wes sampean tambah garai ora kanah, tambah nguri arek maksiat. Lek sampean antine guru ngaji sing apik, iku nguri arek-arekku sing apik. Niki wonten napa nggih, Bu? Kula kok mboten ngertos. Wes gak usah basa-basi, jelas-jelas sampean ndek fotoku foto karo arek wedok. Iku ngono ndukmu krime, sampean kan yo ngerti lek ndukmu krim. Ngeten lho, Bu nggih. Kula jelasaken, lare setri niku yo gane ibu kampung sebelah. Pada Sanjang lari ibu eh sambut sehat. Wes ora usah ngalor ngidul pada ning sinetron ae. Wes gak usah urip di kampung kene. Bener wes. Bener bener. Anggur kon minggat ae. Bener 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 bener. Ayo ibu-ibu. Iya. Serai ibu. Iya. Gak usah ngaji ya abah. Gak usah. Iya wes gak usah nek kene. Sir abah iki ganteng kurang. Aduh. Wes ditakoni kampung sebelah kampung dia berapa. Wes ora percaya ora percaya. Wes iki Mas yo ganteng lek kula kan ngono. Duh. Wes ora. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ampunilah hambamu ini. Berikan petunjuk mereka agar tidak sesat di jalannya. Hanya kepadamu aku menyembah, dan hanya kepadamu aku berserah diri.